Novena ambek welas asih dalem Gusti dinten kaping 6. Konjo ing asma dalem Yang Rama, saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti manunggalo. kalian Ku Saya Sabdo dalem Gusti Yesus dhateng Santa Faustina Dina iki gawanan sowan maak engar saku, Sukmo wong lembah manah lan andhap asor lan bocah-bocah cilik cemplungna no ing samudra welas asihku Sukmo Suukmo iki, mperi tiasku wong-wong kuwi kabeh Kang wattae aku ing wektu sedaku ing panyawangku wong-wong iki kaya dene para malaikaing donya kang bakal jaga saku penging altar altarku aku bakal ngesokake kanugrahan kanggo wong-wong iku awit kanugrahan ku mung bisa ditompang tening wong kang andhap asor wong kang andhap asor dak paringi kapercayaanku SUAWI sami munjuk Gusti Yesus ingkang ambek welas asih sampeyan dalem nate ngandika nulodo marang aku marga aku LEMBAH manah lan andhap asor karso nampi Ing tiyas dalem ingkang penuh ing sih sukma-sukma ingkang lembah manah lan sukma-sukmanipun lari-lari alit. Para sukma menika wau damel gumun saisineing swarga lan dadosaken renaning penggalih dalem aweh dados sekar arum, ing sakiwa tengen dampar dalem. Para sukmo kasebat dedunung lono ing tias dalem ingkang kebak ing sih lan tanpa kendhat ngitungaken pepudian katresnan dalem ing salami laminenipun Allah Hyang Rama ingkang langgeng karsa mriksani kanthi welas asih dalem para sukma ingkang lembah manah lan andap asor langsuk mau sukmanipun lari-lari alit Ingkang katampi ing tias dalem Gusti Yesus Kristus ingkang ambek welas asih. Para sukma kasebat ngamperi putra dalem aromipun dedel saking bumi tumuju dampar dalem. Allah yang Rama ingkang welas asih lan mohosai, sae, karana welas asih lan kepareng dalem, kawula nyuwun kanthi adreng berkah dalem kangge alam sawegung supados para sukma sesarengan mulyaaken Maha welas asih dalem ing salami laminipun amin kita lajengaken kanthi sembayang koronka rama kawula ing swarga asma dalem kaluhurna kraton dalem ogi karso dalem kalampahono wonten ing donya kados ing swarga kawula nyuwun rejeki sak sakmenika sakathaing lepat nyuwun pangapunten dalem kadostene anggen kawula ugi ngapunten dhateng sesami kawula nyuwun tinebihno saking panggodho saha linuwarna no saking biyawon amin sembah bekti katur ing putra PUTRI Dalem Sang Hyyang Ramo, Sembah bekti Kawlo Dewi Maria, kekasihing Allah, Pangeran nunggil ing panjenengan DALEM sami sami wanita sang Dewi Pinuji piyambak, saha Pinuji ugi woing Saliro Dalem Sri Yesus. Dewi Maria ibuning Allah, Kawulo tiyang dosa, SAMI yuuwun Pangestu DALEM sak mangkihwin bincing dumuugiingpecjah. Amin. Sembah bekti katur ing ibu Dalem Sang Sangyang Putra, Sembah bekti Kawlo Dewi Maria, kekasihing Allah, Pangeran nunggil ing panjenengan Dalem, sami-sami wanita Sang Dewi Pinuji piyambak, saha Pinuji ugi woing Saliro Dalem Sri Yesus. Dewi Maria ibuneng Allah kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sak mangke tuwin benjing dumugi ning pejah amin Sembah Bekti katur ing Prameswari dalem Sang Hyang Roh Suci Sembah bakti kawula Dewi Maria kekasihing Allah pangeran nunggil ing panjenengan dalem Sami sami wanita sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji ugi wae Saliro salira dalem Sri Yesus. Dewi Maria ibuneng Allah Kawulo tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sakmangke Twin benjing dumugining pejah amin. Kawula pitados ing Allah Rama sang Maha Kuwasa ingkang nitahaken bumi langit Saha ing Gusti Yesus Kristus putra dalem Ontang Anting Pangeran Kawula ingkang kagarbo dening kuasaning Hyang Roh Suci miya saking Ibu Kenya Maria ingkang nandhang sangsara nalika jamanipun Pontius Pilatus saha kapenthang sedha sarta kasareaken tedhak dhateng papan pangentosan tigang dintenipun wungu saking sedha Mekrat dateng suargo, pinara pinarak ing satengen dalem Allah Rama Sang Maha Kuwasa saking riku badhe rawuh ngadili para tiyang gesang utawi pejah kawula pitados ing yang Roh Suci Pasamuan Katolik ingkang suci lan panunggiling para suci pangapuntening dosa tangining badan saha gesang langgeng amin gangsal perkawis Rosario Koronka ingkang kapisan. Suci, Suci Suci, Gusti Allah ing alam sawegung, swargo lan donya penuh ing Kamoyan dalem Gusti, Linnuhurno ing salami lami, Pinuj ingkang rawuh atas asman pangeran, Linnuhurno ing salami lami. Suci, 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 Gusti Allah ing alam sawegung, swarga donya penuh ing kamulyan dalam Gusti. Linuhurno ing salami lami, Pinucio ingkang rawuh atas asmaning pangeran, linuhurno ing salami lami. Suci, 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 Gusti Allah ing alam sawegung, swarga lan penuh ing kamulyan dalam Gusti. Linuhurno ing salami lami, Pinujia ingkang rawuh atas asmaning Pangeran Linuhurna ing salami lami. Allah yang Rama ingkang Maha Langgeng, kawula unjukaken ing ngarsa dalem, salira lan rah dalem, jiwa lan kaalahan dalem ingkang putra kinasih Gusti Kawula Yesus Kristus, minangka panebus sing dosa-dosa kawula. Sarta dusaning jagat sawegung Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hundren yohaken Mugi melasana kawlo sedaya tuwin umat dalem ing saenging Buwana Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunren yohaken Mugi melasana kawlo sedaya tuwin umat dalem ing saenging Buwo. Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang hunren nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunren Yohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saenging Buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hundrenyohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saenging Buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunren yohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saindhenging Buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunrenyohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing sahenging Buwana. Mugi linuhurna Allah yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci kados ing mulo buka sarta ing salami laminipun. Pinuja asma dalem Gusti Yesus, Ibu Maria tuwin Santo Yusuf sakmenika sarta langgeng. Amin. Allah ingkang Maha Suci, Maha Kuwasa tuwin langgeng, melasana kawula sedaya tuwin umat dalem Ing sakindunging buwana Allah ingkang Maha Suci Maha Kuwasa tuwin langgeng melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing sakindunging buwana Allah ingkang Maha Suci Maha Kuwasa tuwin langgeng melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing sakindunging buwana Gangsal perkawis Rosario koronka ka ingkang kaping kalih. Sang sora dalem Duh Gusti Yesus neguhno iman kawula rembu dalem nyarasaken kawula. Allah yang Rama ingkang moho Langgeng kawula unjukaken ing ngarsa dalem salira lanrah dalem jiwa kaalahan dalem ingkang putra kinasih Gusti Kawulo Yesus Kristus minangka panebu sing dosa-dosa kawlo sarta dosaning jagat sawegung Karna sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hunrenyohaken mugi melasana kawlo sedaya tuwin umat dalem ing saenging buwana Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunren Yohaken, Mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat da ing saenging Buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hundren yohaken, Mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saenging Buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hundren nyuhaken. Mugi melasana kawlo sedaya, win umat dalam ing saenging Buwana Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hunren Yohaken mugi melasana kawlo sedaya tuwin umat dalam ing saindenging Buwana Karna sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hundren Yohaken mugi melasana kawlo sedaya tuwin umat dalam ing saindenging Buwana. karana sangsara dalem sri yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana karana sangsara dalem sri yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyohaken, mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyohaken, mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana. Mugi linuhurna Allah yang Rama saha yang Putra tuwin yang Roh Suci kados ing mulo buka sakmenika sarta ing salami laminipun. Pinuja asmo dalem Gusti Yesus, Ibu Maria tuwin Santo Yusuf sakmenika sarta langgeng. Amin. Allah ingkang Maha Suci, Maha Kuwasa tuwin langgeng, melasana kawula sedaya tuwin umat dalem saenging buwana. Allah ingkang ma suci, Maha kuasa tuwin langgeng, melasana kaula sedaya, tuwin umat dalem ing saindenging buwana. Allah ingkang ma suci, Maha kuasa, tuwin langgeng, melasana kawula sedaya, tuwin umat dalem ing saindenging buwana. gangsal perkawis Rosario Koronka ingkang kaping tiga. Ludiro dalem ingkang mijil, saha seda dalem ing kayu salib Duh Gusti Yesus nebus dosa-dosa kawla. Allahlah yang Ramo ingkang moho langgeng, kawlouncuakening ngasa dalem, Saliro lan Ra dalem, jiwolan kaalahan dalem, ingkang putra kinasih, Gusti kawula Yesus Kristus minangka panebus sing dosa-dosa kawula sarta dosaning jagat sawegung. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyuhaken, mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhinging buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyuhaken Mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saenging buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hunren yongakken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dam ing saenging buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hunren yonghaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saindenging buwana karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nyuhaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nyuhaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karna sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyohaken, mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana. Karna sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyohaken, mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana. Mugili Luhurna Allah yang ramasa yang putra tuwin yang rasuci, kados sing mulabuka sakmeneka sarta ing salami laminipun. Pinuji asmo dalamm Gusti Yesus, Ibu Maria Twin Santo Yusuf, sakmenika Sarta langgeng. Amin. Allah ing kamuma suci, Maha kuasa tuwin langgeng, melasana kaula sedaya tuwin umat dalam, Ing saindhing buwana Allah ingkang Maha Suci Maha kuasa, tuwin langgeng melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhing buwana Allah ingkang Maha Suci Maha Kuwasa tuwin langgeng melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhing buwana Gangsal perkawis Rosario Koronka Engkang ingkang kaping sekawan Mekra dalem saking antawisipun tiang pejah Duh Gusti Yesus Paringo kawulo gesang langgeng Allah yang romo ingkang moho langgeng Kawulo unju akene ngarso dalem Saliro Rah dalem Jiwolan kaalahan dalem Ingkang putro kinasih Gusti kawulo Yesus Kristus Minangka panebu sing dosa-dosa kawula, sarta dusaning jagad sawegung. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunrenyohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saindenging buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hundren yohaken, mugi melasana kawlo sedaya, Tuin umat dalam ing saenging Buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hunren Yohaken mugi melasana kawlo sedaya tuwin umat dalam ing saindenging Buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hunren Yohaken mugi melasana kawlo sedaya tuwin umat dalam ing saindenging Buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunrenyohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing sahenging Buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunren yohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saindhenging Buwana. karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunren yohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saindhenging Buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunrenyohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing sahenging Buwana. Mugi Li Allah yang ramasa yang putra tuwin yang ras suuci, kados sing mulabuka sakmeneka sarta ing salami laminipun. Pinuji asmoda gusti Yesus, Ibu Maria Twin Santo Yusuf sakmenika Sarta langgeng. Amin. Allah ing kamuma suci, Maha kuasa tuwin langgeng, melasana kaula sedaya tuwin umat dalam, Ing saindhing buwana Allah ingkang Maha Suci Maha Kuwasa tuwin langgeng melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhing buwana Allah ingkang Maha Suci Maha Kuwasa tuwin langgeng melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhing buwana gangsal perkawis Rosario Koronka ingkang kaping Kangsal Mugi linuhurno Allah yang Ramo Sehoang putra Twin yang roh Suci kados sing mulabuka sak meika sarta ing salami laminipun Allah yang Ramo ingkang moho langgeng kawulounjoak keing ngaso dalem Salirolan Ra dalem, jiwalan kealahan kaalahan dalem ingkang putra kinasih Gusti Kawula Yesus Kristus minangka panebus sing dosa-dosa kawula sarta dosaning jagat sawegung. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nyuhaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhinging buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyuhaken, mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyuhaken, mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana. karana sangsara dalem sri yesus ingkang satuhu nyuhaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana karana sangsara dalem sri yesus ingkang satuhu nyuhaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hundren Yohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saenging Buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hundrenyohaken, mugi melasana kawula sedaya, tuwin umat dalem ing sahenging Buwana. Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyongaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyongaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana karana sangsara dalem sri yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana mugi linuhurna allah yang rama yang putra tuwin yang roh suci kados ing mulo buka sakmenika sarta ing salami laminipun pinuja asmo dalem gusti yesus ibu maria tuwin santo yusuf sak meika sarta langgeng Amin Allah ingkang mau suci, Maha kuasa tuwin langgeng, melasana kaula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana. Allah ingkang mau suci, Mahaha kuasa tuwin langgeng, melasana kaula sedaya, tuwin umat dalem ing sa'indenging buwana Allah ingkang mau suci, Maha kuasa tuwin langgeng melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhening buwana Suawi sami munjuk Allah yang Rama ingkang Maha welas Kawulo ngaturaken gunging panuwun awit pangreksa dalem tumraping gesang kawula langkung-langkung nugraha agung injih putra dalem kinasih Gusti Kawula Sri Yesus Kristus ingkang sampun kersa sang sora sinalip lan wungu mulya kangge ngetingalaken gunging welas asih dalem ingkang nebus dosa-dosa kawula. Mugi sembayangan novena ambek welas asih dalem ingkang kawulunjoaken ing ngarsa dalem saged katampi kanthi pantes lan kawula kepareng san saya ngrasakken ambek welas asih dalem lantaran Sang Kristus Gusti kawula amin Gusti manunggalo kalian kula sedaya muga para kadang kinasih brayat-brayat pakaryan lan ugi sinten kemawon ingkang kita sembayangaken lumantar novena menika tansah jinangkung tinuntun lan biner Allah Sang Maha Kuwasa yang Rama saha yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.